Jangan salah. Jangan salah apa? Itu poster dipajang Pak Cahyo, saya terus kamu itu ada maksudnya memang. Maksudnya? Itu kan di tengah-tengah itu ada tanda bunder toh, Iya. tanda waru, love gitu loh El. Gini. Memang itu tanda love-nya dia sama kamu. Ngelek joro jawane ngono, len aku yang merestui, jawane aku kok njaluk kon nglamar ke awakmu ngono lho El. Bu, aja ngono kuwi lho, ora Sekarang saya paham kenapa tadi saya datang gitu kok Pak Cahyo udah ada di depan, udah menyapa. Terus kono Anda tadinya kan jagongan berapa orang cowok-cowok. Suruh pada pergi semua, tinggal Pak Cahyo sendiri digeser. Pak Cahyo sebelah sini, saya suruh duduk di sebelah sini. Nanti niku to panjenengan, terus nanti panjenengan kalih kula niku ngaten. Jare sapa? Lah niku tadi kayak gitu kok, jenengan betah ngomong lama. Loh, terus jenengan niku lak tamu gitu. Kula mewakili warga masyarakat Purworejo menghormati tamu yang datang. Oh gitulah, aku tiwas GR toh. Lek GR kowe sajake seneng aku iso lho ngono kuwi seneng ya padha wae lho. Nek kan yo awake dhewe ra mungkin to kan nek Bu Kesi. Yang paling aku cintai lahir dan batin. Oh, lah ngaten iki nggih, ampun ngaten nggih. Kemudian iki nggih Bu Kesi ya Bu Kesi terus. Nanti jangan kayak biasanya gitu. Kadang WhatsApp itu kepencet tandanya gini, makasih ya Mbak gitu. Gini terus ada love-nya, terus hapus pesan. Kan aku jadi GR. Perkara kuwi ya, Mbak. Konangan bojoku akhirnya aku disampluk parut kae. Matura Bu Kesi makili kanca-kanca pengrawit karo Waranggana sing wis dipiji sowan karo Mbah Lurah Kalingga. Ayo. Aku apa ya kudu kon manut karo sampean? Apa aku arep manut karo tembungmu iki mau? Sing endi? Celekat-celekit lho omonganmu. Sing endi sayang, sing endi? Iki apa iki desane Maratuwa? Lah iya. Heeh, lah iya. Iki ning desane Maratuwa, Mbah Kaji Sakrun Suwanda iki piyayi sing terkenal terhormat. Stop. Mbah Kiai Haji Sukron Suwanda. Lah piye to lek aku ngomong mau? Sakrun. Lho lah sapa jenenge? Ngawur dadi mantune 15 tahun karo Maratuwa ora apa. Ki Haji Sukron Suwanda iso sakrun. Biyen malah sukiran lho Pak Biyen ayo. Dibenerke sik. Iya, Mbah Sukron Suwanda. Nah. Aku dadi mantune Mbah Sukron lho. Beliau menika tiyang terhormat. Ning kok sampean ngendikane karo aku yuk sengkrang-sengkring. Wong sak Purworejo bahkan Blitar Indonesia dunia ngerti. Lek aku ki bojomu. Jare sampean mang berjanji yen satu istri. Betul. Lah kok sampean mau sore kondo? Apa? Yen Elisa calon istri kedua. Sopo? Sing ora senut-senut atiku. Sampean kudu iso bedakne antarane guyon karo serius kudu iso bedakne. Gombal. Wong ki ya lek meneng, wong ki yen meneng nyuwun sewu Bapak Ibu. Wong lanang niku yen anteng meneng, ngapusi karo ora niku mboten ketok. Nggih napa mboten? Nah, contohnya Mas Pur ke lho. Mas Pur ke ya meneng mek guyang, guyu ngono kuwi. Tapi ngentek-ngenteki 5. Nggih, nyuwun pangapunten saderengipun niku wau namung gegojekan. Bapak Ibu sedaya, para rawuh, mbak-mbak, adik-adik, dulur-dulur sedaya ingkang mapan wonten Purworejo niki, kula minangka wakilipun kanca-kanca Krumadangkara sinden lan bojo kula Cahya Kuntedi niki ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene panjenengan sedaya lumantar Pak Carek tasik kemutan dumateng Cahya Kuntadi sing niki lare Blitar Purworejo. Pramila kula matur nuwun sanget panjenengan dalu menika sampun nimbali Mas Yoyo ndalang wonten mriki. Jane ora Pak Carek, jane ya Pak Lurah dhewe. Sing diinggih gaman iki Pak Carek. Dhek arep nyambat karo adike kan isin ngono lho. Mula gayane iki Pak anu gune sing ngersakne aku jane ora apa-apa. Aku ngono kuwi. Saya ora cetha omongane kaya. Iya, gengsi. Mas Puri arep nyambat adine no iki gengsi. Ora perlu gengsi, Mas. Lek adikmu iki lahir batin. Mbantu sampean babakan apa wae iki lahir batin. Mbok sampean dadi lurah tak pirang-pirang atus juta adikmu yo ngewangi. Bukas aja dibuka ning kene. Aja ngisin-ngisini. Kowe iki urunan adikmu telu kabeh, Nyapa? Kowe iki piye to kowe iki? Nang kene paling ora kudu nyanjung-nyanjung menghormati Pak Lurah. Iki bapake wong sak desa lho.
Kok iso mak omongne urunan-urunan ngono lho. Loh, mboten salah ngoten Pak Dalang. Piye? Kan ngeten, justru niki sebagai contoh kerukunan keluarga yang baik, keluarga besar Ki Haji Sukrono Suwondo. Ora nyambat liya-liya ning nyambat adik-adike keluargane dhewe. Mula yen Pak Kalinggo dadi lurah disengkuyung lahir batin baik secara material, hati, pikiran, tenaga. Mula saiki ya dadi wong tenan. Lah mbiyen apa wedhus apa piye kok wong tenan iki maksudmu? Halo Badhe, nggih dadi tenan. Iki Mbak Indri, Budhe sapa kae jenenge lali aku. Sing gaene masak-masake aku angger aku mulih ning Karangjati. Heeh. Matur nuwun nggih, Mbak. Nggih, nggih. Nggih, pramila kula nderek ndedonga mugi-mugi Desa Purworejo niki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Murah rezekinipun. Sedaya warga masyarakatipun anggenipun pados sandang pangan dipun mudahaken kalih Gusti Allah. Dipun paringi generasi ingkang soleh-solehah pinunjul tembene generasi-generasi muda Purworejo mengke tembene saged ngangkat derajat kamulyanipun wonten ing Purworejo mriki. Amin ya rabbal alamin. Wes aku salam pembuka. Saiki kon nyapa? Yo nembang mosok ya arep turu ya enek no. Nembang, ayo. Ya turu ki penting. Engko bareng dalang ngono wis awake dhewe turu bareng. Mas Pur ning sebelah kono, awake ning sebelah kamar kono. Kan kamare awake dhewe iki karo Mbah Putri pinter lho. Ibu Suci Katining Sehi pinter lek kon gawe napa nggih. Sekat-sekat kamare anake. Mas Pur, Mbak Putri kamar dhuwur. Mas Kangko lek kondur nggih kamare ngisor omah lor. Ae dhewe omah kidul sing jembar. Mergo ngerti senadyan to sampean kuwi wonge meneng, anak sing paling meneng. Ning lek pas ngono kuwi polahmu ra karuan, banter. Tenan. Biyen aku karo Mas Pur, Mas Kalinggo tau dijejerke ning dhuwur lantai 2 kali to. Bar dijejerke malah komunikasi kok. Piye? Mas Pur, wis urung? Aku sik urung lekas kok. Aku sik ngerokok lho aku. Ayo. Ya Allah. Ayo, kono klenengane suwi kok ayo. Ayo. Wes pokoke nyengkuyung karo Piyayi Purworejo. Syukur yen engko apa jenenge Mas Kalinggo bisa melayani masyarakat nganti 2 periode ya ta syukur. Ewadene nganti ora kula ngrumangsani dipun sekseni Piyayi mriki. Kula menika kelahiran Purworejo. Dadi upamane kok didhawuhi mayang bersih desa teng mriki. Pun to mboten sang ngendika pripun-pripun waton tanggale niku lodang kula bidal. Ya apa? Yen semune kok wedi karo anggaran, wedi karo rego dalang kangge Piyayi Purworejo nggih bersih desa cukup dibayar 50%. 50% DP, 50% pelunasan ngono lho. Aja seneng sik. Pancen tak nyawang rupamu ki lho. Apa? Ki lho. Ngopo? Samane ketoke bocahe meneng kok lucu men lho. Lah piye to wong golek dhuwit ya ngene iki lho KSP iki piye? Masa aku ora kon ngomong ora kon banyol wong iki rene pelawake lho. Anake Pak Sakron iki gak lucune ram ya Allah. Sukran sakron ora. Gemes. Lah piye aku seneng tiwas do tepuk tangan to kecilik ya Madwana ya. Ning pun kuwatir Bapak Ibu, saestu kula lillahi taala. Senadyan to bojo kula ngeten niku ngendikan separuh bayar DP, separuh terus pelunasan yen kula beda. Yen kula ikhlas lillahi taala. Aku nyapa? Ngene iki aku mbayangne tahun ngarep ya. Tahun ngarep to. Upamane wayangan awake dhewe neh to. Mas Pur mesti telepon aku. Kring ngono. Tak jawab, "Soy." Ngono ta. Mesti ngene neh. Anu Pak Gun njaluk tanduk mending ngono. Mesti Pak Gun terus nggih alasan ya. Ya ora apa-apa. Nah, pramila niki dadi seksine warga Purworejo. Yen pancen Mas Pur tasik disengkuyung dados napa kepala desa wonten Purworejo. Awake dhewe insyaallah yen didhawuhi mayang kene gratis tis. Tenan iki. Rabaen-baen, kula kan nggih ngrumangsani. Kula niku mantune Piyayi Purworejo. Kula kan tiyang tulung agung. Kula niku atase nggih nyuwun sewu. Digelemi kalih putrane Pak Sakron niki kula pun alhamdulillah. Jenengan panggih prisa to Bapak Ibu. Kula niku mantan rondo. Halah, Joko entuk rondo iki ya kula nggih bersyukur banget lho. Biyen aku pas mendem dadi ora ngerti. Mendem katresnan Bu Kesi, mendem katresnan. Ya kula salah. Nembang. Ayo. Ya maaf.
Maaf. Iya. Ngapunten nggih ngapunten iki namung guyon, masa lalu. Iya, heeh. Pancen lek manyang ning desane dhewe selos tanpa beban ngene iki. Los ora bayarane mesti los, tenang. Nembang apa Bu Kesi? Iki anu iki ana pamundhut dadi karo nglangi karo ngombe. Pamundhut gending saking Bapak Sulih Gendong. Gubuk asmara kalian Sri Huning mugi Purworejo raharja. Amin. Ugi kepada Ki Dalang Cahya Kuntadi nggih. Wah, iki tulisane kaya dokter ya niki sapa. Gending dumateng Mbak Limbuk sepindah sesideman kaping kalih podang kuning yang nyekar Mbak Elisa dipun bawani cekap semanten anggen kula matur sembah nuwun saking Pak Waris kelompok pembagi air. Wah iki lek cara mbiyen niku Jaga Tirta nggih. Nggih, Jaga Tirta saiki kelompok pembagi air. Ya. Iki Slendro Songo iki Sri Huning Bu Kesi. Ya. Nggih, niku sing karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwondo. Betul. Ayo diaturake coba. Ibu Sukesi Rahayu. Kok aku ki mau mulai ning nggone Mbah Blitar iki mau kok awakku rasane kaya wabot ya malian. Lah kaya apa-apa kok pangan lho mau. Beh. Angger dilikne rene lho Bu malah njukuk piring. Rene lho Bu malah tanduk. Mbah jan. Pancen wis ben hobine ya mangan ngono kuwi ya. Ora apa-apa Bu. Mbok awakmu lemu apa piye aku tetep tresna karo sampeyan. Tenan lho ya. Sing tak tresnani dudu bodimu ning atimu Bu Kesi. Alhamdulillah. Ben seneng dek. Ayo. Oh, kejam banget. Kalau cacile nggo wuyu kalau aku isin no. Ora apa-apa ayo. Ya, saiki nembang sik engko bareng guyon meneh. Engko Mbah Lurah engko tak duetne karo Mbak Elisa. Wah, Mbah Lurah duet nan ya wani lho ya Mas Pur. Mbak Putri, ora wedi karo Mbak Putri. Ora wani piye wong kuwi bos campur sari ora wani lho. Langgar kon duet karo Sinden malah kesenengan Mbah Lurah iki. Oh iya, ayo. Mbak, sampean aja cemburu lho, Mbak. Sampean dadi kaya aku. Dadi bojoku ki ya dalang ganteng. Ki jejeran iki anak-anakku Sinden wayu-wayu. Iki lek atine imane enggak kuat, wis bahaya iki. Mula Mbak Putri padha karo aku. Selalu mengalah dan menerima ya, Mbak ya. Arep aneh-aneh rawani wong kuwi aku wis disadap karo Bu Kesi ayo. Harus. Keponakmu ke Sekar Sukma kene ngono. Sekar Sukma, nduk nyanyi ya karo tante ya. Aja isin, aja. Penting dibagekke ponakan. Ayo. Iya, Bu. Putri. Se. Iki ora percaya nyeluke tante tenan lho kuwi ora. Lho aku tante, mbok masane tante girang apa piye? Tante Wagiran. Bagus cakil iki jan. Oh, sesuk ora tak bayari lho kowe lek guyon aku. Ah iya to. Sing ngrungokne tante arepe nembang sik, aja guyu sik. Please tolong ya. Ayo. Tante karo Om Plung. Putri kang su Lestieng warni Halo Mbak Tendri. Suaraku piye, Mbak? Si apik to? Makasih. Mbak Indri kuwi. Lah ya Mbak Indri. Mbak Andri ding lali aku. Andri ya. Mbak Indri. Lah yo Indri. Salah. Lah suwi ra pethuk kok ya. Sri Huning Mustika labuh tresno prapteng layon
bela wiratma ya rangi rasri huning gugur mangka mustikane monggo sak langgamipun Bu Kesi yo Sri huning mesti ketuban labuh tresna len sakaya pati marang Raden Wiratmaya
Sangone ngalih. Gara-gara nyawang bae iki mau lho aku dadi sawah iki mau. Tak sawah ngono kuwi. Biasa sinden ngono kuwi. Biasane anggere keasiken egolan malah lali tembange. Ya ngene iki tak cucukke ning desamu ngono lho, Pak. Tak ketok-ketokke lah aku mantune wong Purworejo. Iya. Wis ya, Pak ya. Nggih, matur nuwun. Mbak Yuswane ya wis 40 munggah bareng egolan ya bokonge wong. Mas juas tenan ayo. Yo, nanjake bintang kita. Ya, Iki pokoknya aku mewakili lho Mbak Elisa, mewakili karo Mbah Lurah Kalinggo, karo panitia perangkat warga masyarakat ing Purworejo. Tenan nyuwun tulung nyambat karo jenengan. Ya, Wong anggarane ya mung semono ya. Monggo Mbak Elisa iki kondang minimal 10 juta lho. Ayo. Iso dipotong separo. Ayo. Nek ora bot-bote Mbak Elisa iki cinta karo aku mokal lho ndung ngene ayo. Ya. Tukung-tukung Mbak Elisa men cumeneng coba kaya ngapa. Yo. Ngerti lho karo tembang, ngerti karo budaya. Nek pas apa gamelane muni joget. Langsung minggah, nek pas ngono tertib nggih lenggah napa mandap nggih. Iki rambuté kaya kawul ya apa lho Pak. Asli napa mboten nggih? Nggih ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu, sedulur sederek. Warga ingkang wonten Purworejo menika kula nderek sowan. Gimana? Hah? Kok meneng wae? Aku iki ngrungokne lemu ngomong suwi-suwi asam lambung dhewe lho ayo. Sederek ngono lho. Mbah Lurah Kalinggo ki kuwi ya guru sastra lho kuwi. Mbah Lurah, guru sastra. Madani ya. Nggih mengke kula dibeneraken nggih menawi lepat niki ilate piye carane ben saged bener Jawane nggih Mbah Lurah. Nggih, lepat mboten lepat. Nggih. Nggih. Nggih Kang Baku niki sowan sepisanan sepindah wonten mriki. Kula derek pitepangan gandeng nggih nembe menika kula tepangan rumien. Tepangan rumien ora tepangan ya. Tepang nyaduk kuwi jenenge ayo. Ya, perkenalan maksudnya tepangan rumien. Nah, 100. Nggih, nami kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih, kula sakmenika lenggahipun wonten Yogyakarta. Ya. Nggih, sakmenika nembe sekolah lan nyinden lan derekaken
Pak Cahyo. Kula kapernah napanipun Pak Cahyo kula nggih radi bingung. Amargi kala wingi wonten pamflet gambaripun Pak Cahyo Bu Kesi anak-anak kula wonten tengah. Jadi sajane aku pernah opo? Gambare kula niku wonten tengah niku wonten bunderan kados ulem apa? Ulem. Kok ulem bingung aku ngatian. Ulem undangan kuwi to karepmu? Iya. Ulem. Gambarnya kan Pak Cahyo, Bu Kesi, terus aku kon bunderan tengah gini ada gambarku gitu. Ngene nah, karepe itu Mbah Lurah. Undangan apa? Karepe ngene, apa iki lak bersih desa. Kuwi pamflet Mbak, undangan woro-woro lamun to bersih desa wayangan Ki Cahyo Kuntadi mulai nek gambarku ning kene aku, ning kene Bu Kesi. Iki Pak Cahyo bojone Bu Kesi lah. Ngopo kok sampeyan nek gambare bunder ning kene iki? Iki Pak Cahyo karo Bu Kesi. Bu Kesi merestui lamun to Pak Cahyo arepe ngepek anak Elisa ngono lho. Oh, kula pikir kula niku ajeng dipun kenalaken niku sebagai nopo? Berarti anak nggih? Anak. Tenan lho. Berarti jenengan kula panggil Bapak. Aja to ketuweken aku. Pripun ta? Care pripun, Mbok? Salah El kamu. Jangan salah. Jangan salah apa? Itu poster dipajang Pak Cahyo, saya terus kamu itu ada maksudnya memang. Maksudnya? Itu kan di tengah-tengah itu ada tanda bunder toh, Iya. tanda waru, love gitu loh El. Gini. Memang itu tanda love-nya dia sama kamu. Ngelek joro jawane ngono. Len aku yang merestui, jawane aku kok njaluk kon nglamar ke awakmu ngono lho El. Bu aja ngono kuwi lho, ora berarti sekarang saya paham kenapa tadi saya datang gitu kok Pak Cahyo udah ada di depan, udah menyapa. Terus kono Anda tadinya kan jagongan berapa orang cowok-cowok. Suruh pada pergi semua, tinggal Pak Cahyo sendiri digeser. Pak Cahyo sebelah sini, saya suruh duduk di sebelah sini. Terus ngobrol kurang lebih setunggal jam langkung setengah ngaten 1,5 jam. Ketoke mumpung Bu Kesi baru berdandan, terus kita ngobrol-ngobrol lama gitu. Lajeng Bu Kesi selesai, saya kan suruh makan sama ibu tadi. Terus ibu nyiapin makan buat saya. Makasih ya Bu. Berarti niku to panjenengan tresnane panjenengan kalih kula niku ngaten nggih. Jare sapa? Lah niku tadi kayak gitu kok jenengan betah ngomong lama. Loh, terus jenengan niku lak tamu gitu. Kula mewakili warga masyarakat Purworejo menghormati tamu yang datang. Oh gitulah, aku tiwas GR to. Lek GR kowe sajake seneng aku iso lho ngono kuwi seneng ya padha wae lho. Nek kan yo awake dhewe ra mungkin to kan nek Bu Kesi. Yang paling aku cintai lahir dan batin. Oh, lah ngaten iki nggih, ampun ngaten nggih. Temenan iki nggih Bu Kesi ya Bu Kesi terus. Nanti jangan kayak biasanya gitu. Kadang WhatsApp itu kepencet tandanya gini, makasih ya Mbak gitu, gini terus ada love-nya, terus hapus pesan. Kan aku jadi GR. Perkara kuwi ya, Mbak. Konangan bojoku akhirnya aku disampluk parut kae. Ayo. Ngene iki mau namun gak gojengan ingkang baku terima kasih boleh sowan wonten mriki saged ngaturaken panglipur menapa kenalan kalian warga mriki lan ndongakaken derek mangayu bagya ambel warsa keping 3 doso atus patang welas kawan. Mbuh sauni-unimu sawi. Jane ayune kepekok. Aku nggak tahu sih bahasa Jawa niku 314 tikang doso atus kata kawan welas atus 300 sekawan welas belas sekawan belas enggak patang belas enggak patang belas ora lek patang belas kakean kuwi malian ora nggih ya semoga bisa maringi karaharjan ingkang lumintu katur sedaya para warga pinaringan sehat wilujeng sedaya mawon sehat wilujeng nggih ora wilujeng niku nggih maksud kula niku. Nah niki kula ngaturaken panglipur mbok menawi wonten request lan niki ada titipan juga Pak Cahyo dari yang streaming dari rumah. Nah, ini saya bacakan. Boleh. Udah transfer juga dadi tak golekke tunaine. Nggih. Ora wis PN lho Mbak Elisa. Kenapa? PN kuwi to, anu to, saweran to? Iya. PN wae. Mergo sesuk-esuk entukmu yo mek kuwi tok PN kowe iki. Lah terus aku pokok nyanyi dhewe ra ditabuhi kanca-kanca. Aku yo pangerten kanca-kanca direwangi teng glasar. Kanca-kanca kan sing ngurusi aku ngono lho. Apa yo?
Mau yo diajangi apa ora? Kanca-kanca. Ora nggih ajang mau langsung ae godhong. Oke, niki mboten napa-napa kangge Madangkara. Dari Bapak Purwito di Kudus loh, dari Kudus juga nonton. Penggemar salam buat Pak Cahyo dan Ibu Kesi. Minta lagu 1 Sri Huning, 2 Podang Kuning, 3 Lali Janjine di Tetelong Atus. Tadi sak lagu 100. Kula kasih Ibu ya ini sebagai bendaharanya. Lajeng. Tadi ada juga dari Pak Antonius Artono, menika ternyata juga dari kampung sini waktu kecil. Dulu waktu kecil itu sering main kelinci, terus cari di sawah-sawah cari rumah untuk kelinci. Menika putranipun Pak Nur Samsu, nggih menika nderek streaming saking Jakarta. Terus sembah nuwun. Matur nuwun katresnanipun nggih. Podang kuning sih ya, Mbak? Podang kuning nggih. Nggih, kuwi sing akeh sing ngersake. Ayo coba kaya apa. Oleh Mbak Elisa Orcarus Alaso. Izin yang Mbah Lurah. Ngopo kok izin karo Mbak Lurah? Aku gumune. Ngopo? Ya, maksudnya beda banget, saudara tapi kok beda gitu loh. Iya genah aku alim dhek rusak ya beda no. Ya kalau kakak adik kan memper gitu loh. Memper. Iya, kalau sama Pak Kangko rada mirip sih. Ya Pak ini Pak Kalinggo karo Pak Kangko mirip. Mirip, tapi panjenengan kok beda sendiri ya. Lah mau sampean sore ra teko aku mbiyen nalika lahir sik cilik ngangge rok ngono kuwi lho. Critane karo Pak Lurah. Adike disambar malah diwirang-wirang kene ora. Nggih Pak Lurah. Nggih. Coba. Nadyan wujud temong peksi agawe talining brangta nano alus manis nang sam make wasawenggan kongla golek isi podang jenar tembang menika ugi kula aturaken dumateng Ibu Hajah Kastiah ingkang lenggah wonten ing Pati. Panjenenganipun menika setiap malam kalau pentas Ki Cahya Kuntadi wonten Kuntadi Channel selalu mirsani tur mesti nganti tancep kayon. Matur nuwun, Bu. Nggih. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo Terima kasih. Buka celuk dangdut langsung kemawon Mbak Lisa. Nggih. Monggo, podang kuning adalah doa yang terbaik untuk Desa Purworejo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga Purworejo bisa terbang tinggi bersama Pak Lurah menuju zaman keemasan. Amin. Dados. Esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang.
menika sampun katuraken mak cange Nggih. Mbok. Dan hebat bareng Mbak Elisa sing nembang terus sing joget Purworejo menjadi menyala. Menyala Purworejoku. Mbak, sampean lek salaman karo Mbak Lurah to? Dereng, nggih niki kula anu nggih ceritakaken nek dulu pertama kali saya masuk ke dunia wayang ikut Pak Seno itu sebelum tahu Pak Seno yang saya kenal itu dari terah ini adalah Ki Cahyokun tadi bersama Ibu Kesi karena menonton pertunjukannya. Beliau itu idola saya. Wah. Terus ya mung nonton di film aja di rekaman aja. Rekaman video. Nggih. Lajeng ke panggih malah sama Pak Kangko dulu waktu Ki Seno Nugroho di Boyolali. Oh. Kenal Pak Kangko karena Pak Kangko nonton. Lajeng baru sowan panjenengan wonten Jaten. Nggih. Nah, sing dereng kenal menika kadosipun kok kayak bintang iklan. Iklan apa? Bak nyamuk mendhi we. Duduk. Saya beri Anda 3 permintaan, Mbah Lurah. Ngerti iklan apa? Rokok Mbak. itu. Ngawur. Mas Bagong niki wonten pamundutan saking Klaten. Nggih. Tapi nggak tahu bisa minangkani napa mboten. Sakit rindu nah niki Oh sekalian. bisa, bisa Sekalian. banget. Duh, ada temen sepel, temen duets. Sakit Bisa rindu. minangkani dong. Kanca-kanca sakit rindu wis digarap nalika taun 1000. Saged. Lan niki nuwun sewu enten ingkang ngersakaken. Oh niki rumeksa ing wengi Pak Dalang ingkang ngidung. Wah. Ngapunten niki sing pundi kula mboten saged niki. Ah to. Kalau paling rumeksa ingsun keto. Oh iya kayaknya itu. Nggih. Ngapunten lek niku mboten saged. Nek lek ana kidung nika saged kula. Nggih. Ana kidung lumo cinem. Selamat pagi, Tajlim. Selamat pagi. Tetap seger, bugar, happy. Harus selalu happy. Kita duet ya pagi ini untuk Pak Mario EFC yang ada di Klaten. Spesial permintaan tadi. Permintaan dari Pak Mario di Klaten. Iya. Kok radio colet Hati-hati lho Mbak, wi bojone galak lho wi ora. Oh, kok nanti Wis kepanggih. kenal. Kita pernah satu syutingan bareng gitu. Iya, Aman. Oh, Tapi iya. nek Pak Taslim kiki aman sekali chat ngono dihapus dadi ya. Lah aku salahku minta eman-eman kok. Ayo, iki sejarah kok. Ayo. Sakit rindu ya, Ki? Nggih. Oke. Mas Kalinggo sih lega. Oh, ya harus no. Mas kali golek nganti Sekalian. tindak kundur ngono aku ya melu mulih. Ayo. Mbak Elisa sampean ora ngerti to? Pak Lurah Kalinggo iki putra Mbah Sukron sing paling multi talenta. Oh, paling multi talent. Dalang. Dalang bagus. Teng YouTube enten. Oh, tadi nyanyi nembang jelas oke. Jelas oke, ngibot. Ngibot bisa. Bu, anggere efek. Mboten ding campur sari. Campur sari. Niku anake Mbah Sukron sing paling apa tersayang nalika SMA niku le nitih teng mriki Purworejo dereng enten sing duwe. Tumpakane wis RGR yen niku. Oh, dadi lek numpak ke ngarep omah pun murep. Murep ngoten niku wis mlayune 100 punjul. Ibu terus ngelus astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ngono kuwi. Nggih. Bar niku terus Mas Kangko gak kalah. Aku njaluk RZR. Dadi RGR kali RZR. Kula nggih njaluk Shogun ben. Shogun biru ya ta? Ungu. Ayo. Ditabrakne sukat kae. Ayo. Aku ngatasi Shogun kok milik umum. Ayo. Aku ora tau nganggo ngerti-ngerti kok remuk. Ayo. Sapopo. Oke, Pak Kalinggo mbiyen ya pembeduk lho Mas Tum. Aja cilik ati. Sapa ngerti sampean iso dadi lurah. Lurah Yoga ayo. Nggih, nggih. Monggo, Cok, sakit rindu. Oke, dadah.
cah ayu tak tunggu nora liya mung sliramu rino wengi dadi ben wani sumpah aku jalukmu cah ayu ya kudu cesan anakmu kaya penggemblong kapan dika paring pitulung dewacu cetem mlebu neng karung kepacut alias kadung teke sawangan teke sarung ayu tak tunggu-tunggu nora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu sayu jok anakmu kaya gemblong mendika paring pitulung kepacut alias kadung ketenge sawang entek kamu Kira tau metu lho, Mbak. Lah nggih to, malah jadi keluar. Iya, tujune kok ya pendemunge Mas Danang ya mantan campur sari. Ha ya. Matur nuwun Pak Taslim, metune wae isu-isukan nggih, Pak. Metune isuk. Ha ya. Uga matur nuwun lho karo Mas Rohmadin lho. Mung sak trompet sekso wae
rasane kaya campur sari pisan. Enak banget. Ngono, Mbak. Seksel. Kan sebulane niku nggih. Kan sebulane niku marake nganyut-anyut. Iya, bojone anggere anu disebul sik. Ayo ben turu. Nggih niku sampun nangkani Pak Mario saking Klaten matur nuwun. Niki enten setunggal melih. Saking Pak Sule wau ngersakne gubuk asmara, Mbak. Oke. Golekne kanca sik. Yakin Ayo. no, pagi-pagi biar semangat orang ngantuk. Mbak Triastuti. Oh iya, Mbak Tuti. Nah, Ya, coba kaya Mbak apa. Tuti. Oke. Karo Birgita Birgita pisan dulu. sekalian. Nah, ayo coba kaya apa. Semangat Bir, bar tak tukokne kado lho. Weh, apa? Ditumbas tenan. Aku ngantuk-ngantuk tak rewangi. Ayo Bu, golek kado. Ayo ngono kuwi. Apik ra kadol mikir. Takoni dhewe kuwi. Bagus, Mbak. Bagus, seneng karo kadone. Seneng. Ngerti gak Sesuai kadone keinginan. apa? Ora reti apa? Cawet, Mbak. Weh, Ora yo, ora yo. Ora. apa yo? Sendal, Oh, Mbak. sendal. Karo daster, karo daster. Wes pikiranku ki kaya ngerti ukuranmu. Ayo mau buka sing golek dasar bingung ukurane. Sing Lah. apa laku Bu omong ngono. Semene lho, ngono kuwi. Dadi bir kita nggen gulu semene, bar kuwi terus ngene, dadi nggen semene ukurane semene. Udah karo rong depo ngene ngono. Pas to kok nggo wis lho. Napa? Wis kok coba rung. Deret, tapi sampun kula buka. Wis kok buka. Nggih. Lah kaya sinten-sinten ayo unboxing ngoten lho, Pak. Oh, apa kuwi artine? Jadi dibuka ngoten lho, Pak. Boxing. Niku boxing. Unboxing-i dibuka. Dibuka. Dibiak ngoten lho, Pak. Peh. Tuwek tenan aku iki. Boxing aku ayo. Berarti ini padha ra apa kedawan apa kecupeten apa kurang dawa? Cukup Pas. nggih, pas. Oh iya syukur. Kok jenengan atas ukuran kaki kula to, Pak? Oh, piye to? Aku lekuk-lekuk tubuhmu apa pisan. Waduh. Oh, ngono kuwi. Mergo kan ya saiki dalang saiki ngene lho. Stop interupsi. Apa? Enten apa? Nggih. Aku jane arek meneng arek semedi arek kalen. Wis gak melu-melu aku goro-goro iki mau jane. Pripun to? Tapi kok ya suwe-suwe omonganmu ki ning atiku mak celka-celkit ngono lho. Karo Birgita ya genite kaya ngono. Aku ngene. Elisa genit. Aku gur tak sunati tekan omah. kuwi gur aspirasine iki lho, sing enong iki lho. Sing ngoten wak sing ganas wak ngono kuwi. Dimas iki lho, nyapa aku mak seneni ora. Engko lek nakal-nakal, tak omone budhe-budhe ki lho. Nggone budhe-budhemu ning kono rung sari ki lho. Budhe, niki mengke Mas saya lek nakal jenengan jewer kupinge nggih, Budhe. Ha iya. Aja no dijewer piye to. Iya wis. Terus. Ben awet nom sampean ben sehat, semangat. Sindene ayu-ayu Nggih. nom-nom. Mbak Tuti ulang tahunnya kapan? Kalau ulang tahunnya nanti tak WA saja. Elah. Saya belum punya cita-cita ulang tahun. Pokoknya saya kalau mau ulang tahun itu mendadak Pak Yoyo. Lah kok mendadak iku Kok nggak punya Saya belum punya tanggal ulang tahun, masih bingung tanggal berapa ngoten lho. Oh. Jadi pas brojol ora ditandai. Enggak, aku enggak lali tanggal ulang tahun soalnya aku tanya sama ibuku toh. Ibuku kaget melahirkan saya sampai sekarang enggak sadar karena bingung anaknya kok seperti ini metune ngono. Belum punya. Kowe pas metu kowe pas barengi bedhek to. Lah iya. Nek kinten-kinten nek nganten iki anu laire pasarane napa nggih? Nek kate kayak Mbak Tuti ini pasarane laire. Carane paling ora ya kliwon. Ayo. Lah napa Setu kok paing. kulon, Pak? Wis tu paing. Terus tuh paing. Paing lah. Layak pahit. Ayo. Ora Ti, guyon. Pahit. Ayo. Kaya-kaya wae. Heeh. Ya Tik, disikana Tik. Ayo. Gubuk asmara bawa no. Ayo. Iya, Oh no. Pak. Iya to iki. Nah. Gak, aku saiki wis madhep ngulon aku. Sapoke tenggene Mas Dar ndek Walo, aku punya inspirasi bahwa jadi perempuan itu harus apa ya, lembut, halus, Lembut, inner bersahaja, beauty. berwibawa, enggak pecicilan gitu. Elak kowe, apik Tik. Ini nek Mbak Justina. Ah iya, iki kanca-kanca dipamiti Tik, besok Agustus ora iso gabung Mbak Tuti karo kanca-kanca. Aduh lah sebab Lah napa? Umroh dek arepe. Oh, syukur gajah sewu melu senen Mbak. Amin ya Allah. Neng Terima kasih Mekah, neng Mekah. doanya. Neng Mekah sing ngulon neh ngendi. Dadi ora mulih ya, Pak. Ora mulih ayo.
Lah iya, umroh nggo dinglik sinden dek ora. Arep nyapa batin Bu? Toh, arahe. Ya Mbak Tuti yo. Ayo. Mas Dar. Dari halus kowe ora. Ini kan juga halus Mas Dar. Jangan keras-kerasnya. Yang lembut Mas Dar. Nyingkar. Pakai ekspresi ya Pak Yoyo. Nyingkar. Mas Dar jangan bercanda, saya nggak suka. Lah iya. Nyingkur. Ya gitu enak Mas Dar yang agak keras-keras gimana gitu. Tak kira dingi wis waras Pak yang soal nemen iki. Teknik khusus ya nek sinden senior ini kudu didelokke lho Bir. Iki ak dhewe ra iso. Ra iso. Nanti biar kita harus seperti ini ya. Teknik apa ya? Sendal pancing ya. Sendal pancing. Sendal pancing. Hawit hadane Apa iya? Diam dulu, aku kan mau bernyanyi, jangan diganggu, aku nggak suka. Hayo. Hanyingkah Kendang ngono to Mas Nopal ngene iki. Nopal. Sundonan ngono kuwi lho. Maaf ya Mas Danang. Tadi pelajaran dari Mas Danang belum merasuk, kan baru 2 jam. Merasuk dilepeh neh jan. Ayo. Mas Dar lagi. Ya. Contoh Mas. Jangan keluar dong. Hawit tane nyingkar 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 Nyikar, muah. Untuk hiburan kowe. Nah, Tik, awakmu tok, Tik. Ayo, Tik. Mas Danang, maaf ya Mas. Saya tadi udah di briefing sama Mas Danang di dalam bis. Kowe kudu dadi sinden sing merbawa. Ngoten niku. Ora Prabowo awakmu ya renyah tadi Praguta iki ora. Iya nah Mbak, nah. Aling, kok sik to Mbak Lia. Mbak Lia ketoke kesaing karo aku. Ngene. Aling sam. Yen ke hamu Balurah kerenan kita ayo. Selek sapa ngira main mangjak Mas, ayo. Nun Komplit sewu, dek Mbak. ora mung nyinden tok, usung-usung barang gelem kok. ayo. Mbak Putri. Halelakon. Kenapa? Ora aku pengen iki Apa sih lelakon bareng? Kok setoel kan aku kan dari tadi kan ketawa, aku ingin menguji gitu loh. Pada konsen fokus apa enggak? Konsen sama saya apa enggak gitu loh. Mas dari piye to? Nah, Mas? iya. Terpaksa. Mas Dar jangan dilepas itunya. Iya. Belangkonnya dipakai aja. Iya. Kegedean toh Mas. Kok bener gila no, nanti Mbak. kamu tak belikan yang itu loh Mas, yang diikat-ikat itu loh, biar kepalanya itu enak, singset gitu. Kok ya enak-enak. Iya Mas. Lelampahan kang kau
Kare dhewe iki sing Prabu Dik, Prabu iki aja. Siap. Heeh. Tresno tulus nadyan nengku bekas marah. Prabu ya apik tenan lho, kaya Semarang lho. Ayo. Bunga Tirin lho. Ngatirah kok. Kalongan. Nggih. Elak. Monggo Gubuk Asmara dados.
selalu kon keren-keren. Apik ngene kreatif ayo. Deng tak endan, deng tak endak. Bulane Umi lek kepengen ketemu. Umi ben golek hiburan deh. Ayo. Mbak Lisa. Mas Petro. Atas nama keluarga besar warga masyarakat Purworejo kula ngaturke panuwun dumateng panjenengan ingkang sampun kepareng ngregengaken pargian bersih desa ing Purworejo mriki, Mbak. Semanten ugi kula ngaturaken panuwun ingkang kathah, mugi-mugi ndadosaken berkah lan kathah lepate kula anggen kula matur ingin ngomong nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mugi-mugi saged pinanggih malih sanes wekdal benjang Mas Petro juga ke Ponorogo. Nggih. Paringi lancar sukses. Amin ya rabbal alamin. Nggih, mbah nuwun. Para besang semara bangun